Perkenalan kalajengaken salam pambuka lumantar laga ingkang dipun garap dening kanca-kanca saking Halilintar Music ingkang dipun pandhigani dening Roko Mas Dion mijil saking Karanggedhe Boyolali kepareng maraswan Ngabiyantara derek tetungga winderek Mangayu Bagyo ngregengaken swasana wonten ing kalodhangan siang punika wonten adicara wisuda Tari Dharma Roro Ayu Cuci Ariana kang sampun Cinatu Kromo kalian Mas Dwi Adi Purwantocan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tinebihna sedya pangrencana cinaketna nugraha ingkang agung amin ya rabbal alamin. Dumateng para lekasdianipun ingkang sampun pikantuk sugata sumangga dipun rahabi kanthi ecolan sekeca sawilijing merasaken panglipur saking kula sakanca Halilintar Music nggih. Kula suwanaken malih kangge miyak sepining swasana Widyawati saking Halilintar Music wonten Mariski Zaskia Halilintar Music. Wilujeng pepanggihan kalian dulur-dulur wonten ing Bandung Wonosegoro ki Katang Besan Sutresno saking Desa Kamulyan Tambak Banyumas. Tebih sangat lumayan tebih nggih. Nggih, semoga nggih satur ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarenjangan Halilintar Music iki mbung rongler tapi suaranya jangan tapi pergosone ya apik saka Sidul Retal Audio ini keluarga dari Banyumas nggih Jawa bisa ndak ini bisa sakit iki Bu Bapak saged wong ya padha-padha iki Jawa cuma bedane iki kono ki A kene O ngono kaya heeh dadi kono ki nak kowe ngono ki Rika kita iki Rika nanti keluarga dari Banyumas yang mau gabung bareng Halilintar boleh ya Bu atau mau minta lagu ditulis-tulis aja sekedar request semoga request lagu boleh tapi gua aku nyanyi lagu Banyumas apa rasa ya kok ibu-ibu kae ketoke penyanyi kabeh mungkin saking bapak ugi keluarga ageng saking Banyumas nggih ugi samangke dipun suwun foto pangeston setunggal keluarga ageng saking Bapak Indra Wardi Ibu Purwaningsih sedaya pangombyong samangke setunggal Bapak Sawiji derek foto pangeston kalian temanten saripit mekaten nggih kangge miyasen ing swasana Mbak Risti dipun aturaken lagu ingkang jumbo kalian swasananipun monggo dipun aturaken sing rada nuansa campur sari ya Mas nggih kersane nyemek mboten sabawa mawon nggih langsung mawon nggih gak kesuwen iki acarane tasih kathah nggih nggih monggo salah kalih Halilintar wonten podang kuning mawon podang kuning dipun aturaken kunjuk dumateng para lenggah katur dumateng para lekasdianipun podang kuning lumantar kalian Halilintar Music.
dipun live streaming kalian Depa Multimedia atur selalu dumateng pangamyong pangarep saking keluarga Kang Besan semoga setunggal monggo setunggal derek foto pangis